lagi kayak masih kalau dek ningali jenengan ngaten jenengan melampah no nggih mboseli niki kangge okay. Itu pas ini obat pribon po buatan lagi dan mungkin ini gini dan sodonan ngaten sakite buatan kan mungkin dapat undang siapa sih nggih buatan kan teng jauh mereka wonten apotek bu kali kulo mbak saleh kulo buatan pasti kata hukate mas walaupun aku bertenaga anu umbi hukat teman-teman tak nak badan ini umpun sepuk sesuane lek hukat teman-teman bertenaga saya gak kawan jutan tidak jika jutan tidak lek ngomong-ngomong tu terasaan tu gak saleh tu tidak nonton dan jenangnya sesuanya pun cukup gak yang bertengah parang sering ngebubah terus ngebubah ngebubah pulang itu gak sakit gak bertengah disuntik pun bertengah mari lho bu gak mesti parangnya ubat mawon kalau ngebubah kali bedan itu baik apa jangan disuntik oke pulang ngebubah jenengan mantuk teng broko niku pinten numpak bis e? Bayare pinten? Niki ndeloko. Nggih, jenengan numpake saking Selojin mriku. Nek saking jenengan saking mriki alun-alun teng terminal pinten? 1000. Numpak napa? Bis ini niku. Saking mriki nggih ngarepe Masjid Agung niki. Nggih, mengke lek iki terminal niku. Ndeloko sedoso. Niki saking Masjid Agung niki langsung teng ndelopo mriko. Mboten nenten. Mangkene nggih kula iki. Oh, berarti jenengan numpak bis saking Masjid Agung mriki terus teng terminal niku. Nggih. Numpak bis mele teng ndelopo. Nggih, ndelopo desa. Teng terminal pinten niku? 1000. Teng ndelopone? Desa. Berarti jenengan sering mriki nggih? Ini lepas terus pangan lho sih. Dia maksudnya buatan leren mawon, tendalam pun sepuh, ngotan pembahas. Oke, senyukani maam sih, tenci. Kami baik kepingin, tak kupu-kupu. Kepingin, tak kupu-kupu, buatan gadar, terus tenci nyukani. Tak buatan baik pasti. Jenengan mboten diparingi bantuan saking pemerintah. Bantuan niku riyen sakane sakniki mboten duang, mboten enten nggih. Udang riyen sembako niku kalih wulan setiga. Niki mboten enten niki duang sangat niki. Dan pon sangat sedang. Ajak Rian jenengan niku tembas maam Rian teng Joko kali kula. Ampun, pun maaf kula. Kali niku kula tembas obat, Mbak. Ben matur mawon. Nggih, nek ora kula paringin. Ngene niku. Nggih, numpak bis benceng jenengan untuk kali maam niki. Nggih, matur sembah. Nggih, kula dongakne asal rezeki kata. Nggih. Nggih, mumpung sehat ya, Mbak. Nggih. Hati-hati.